LDR ae. Sigare panggonmu. Asem iki. Persis. Yo. Cah menik-menik kaya ngene. Aku karo sing biyen ayu ndi? Ya ayu saiki yo. Ayu saiki ya. Biyen we wah kutilmu akeh kok. Apa ro? Aku ndak duwe kutil lah. Aku biyen iki kancane karo pakmu kulino tuku nganu ki patungan kok. Yo, ya. LDR kantong bolong. Gawe Langsung kop-kop. aja ya. Sekop-sekop. Ya sekop-sekop. Heeh. Langsung aja yuk. Bersama kantong bolong campur sarinya Indonesia Nusantara Baru. Tepuk tangan, Bu. Nikah yo kaya ngono lho, Kas. Iya ya. Sing delok akeh ya. Akeh banget.
Persene Kensa Lindri